Ana dongeng ngendhek-endhek Sita munggah patenana Temunggul apa dosane Dosa ngungku lisa sama Hocok di ndak kuala Lahi yo bener kan damu Canus kakang waktu dino iki tak ibaratake kaya dene melang-melang rasane ngatiku bebasan ninggal jabang ana sak tepining balumbang kakang waktu dino iki nggonku pepe ana mandira simengker alun-alun aja pae ewa dene durung ana kerangkungan mungguh apa sing dadi panyuwunku marang ratu aja pahit sang Prabu Brawijaya ya kakang makin yen gen sampeyan kula aturi sing ngatos-atos sampeyan kula aturi sing sabar pancen sing arane wong sabar niku abot sing arane nglakoni poso sabar niku pancen rekoso tegese niku napa poso sabar niku aku sabar niku nek sampeyan dipiloro wong ora kena bales lha niku sinebut tapa sabar mongko nggone nglakoni tapa sabar niku sak dawane umur lha beda karo poso Senin Kemis utawa poso Ramadan nek poso Senin Kemis ki mau winates dina Senin lan Kemis sak jabane dina Senin lan Kemis pareng dahanan unjuk nek yen poso sabar nggone nglakoni sak dawane umur ning menawi jenengan Gusti Bendoro Kloragen Kasang tabri nggone ngati-ati mestiti nggone nglakoni apa sing dadi poso sabar nyuwun apa bakal kawujudan sebab wong sabar niku kekasih Gusti Allah ngono ya kakang nggih ning upama iki mengko keprungu dening Sunan Prabu Brawijaya ora ndadekake duka kakang sampeyan wong pripun satriyane bangsa niku ora kena mikus nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani karep koyo ngoten niku ana paribasan tegakkanlah kebenaran meskipun pahit akibatnya cara kula koyo ngoten niku senadyan kok kados mekaten sampeyan ya kudu sing eling lan waspada sebab negara maja pahit niku negara sing jembar prajurite sekti-sekti kandel betenge jero tancepe duwe patih mawon arane patih Gajah Permada sing wis kondang sumpah-sumpah palapa nate nyawijiake Nusantara niku sing ati-ati mila niku mengke nek sampeyan ketemu karo prajurit maja pahit sampeyan sing ati-ati ampun kuwatir kula sing badhe ngrewangi sampeyan ngono ya kakang nggih den parbore boten men sang dikara mangayep selamat-lamat aku krungu suarane kolotoko tegese miriam kang munyo bebrondongan kakang ora pangling kae suarane madya bolo kang segelar sepapan canus ngaten nggih mreng ngaten monggo kula dherekaken sareng-sareng monggo dipun pethukaken kados pundi madya bolo aja pahit ayo bebarengan klawan lakuku Thank you.
apa kok ngarak ya? Nganggo manggon ana ringin urung sakembaran ayo ngaku sing sapa sing dadi aranmu bocah bagus nyuwun pangapunten menawi jengandika andangu dumateng kula kula tebih saking Palembang nami kula pun Raden Kasang. Raden Kasang nggih sing buri sapa kula sing buri sapa kula napa iya ya kowe kuwi kula janos sarane. Janos wong edan. Ngono mriko wis kok mangan kula iki pancen mung gebleg pancen. Menengo kakang iki wangune ora krasa sinanggo gampang cangkih. Nyuwun pangapunten. Menawi kula tingali kawis tinggal mrabot Prabu Kin Sarta ageman paduka. Mrajengane kalamata jengandika menika sipating punggawa negari. Kepareng kula badhe nyuwun pirsa panjenengan menika sinten yen takon karo aku. Warong Konoto tegesi aku patih patih negara Mojopahit aranku patih Gajah Permodo patih Gajah Permodo ya niki wong ini niki sampean sing ati-ati ini tanding kali wong ini duninggi menengok secanggi yun pangapunten sarek yono patih kepareng wengken putra kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk sarek yono patih kok genok temen totok ramah ing atase kowe ku wong sabrang ing atase ki ngono wong saka bumi Palembang nek kok genep temen kotoran ya yen pancen kowe mangkono sembah bekti mu tak tampa pangestu mu tak panono kuwi nggih kula pun dipugian datusna jimat paripik kakak nyon kok sampeyan ora ngaturake bekti iki piye ngarep turake bekti nggo apa bakal arek keprukan aja kaya ngono cangkus wong ki mbok yo nganggo tata krama iki ngancik ana Guru Majapahit ampuh ora jare kula gelut saiki gelut ngesok yo gelut ora kaya ngono lajeng ki wonten iki menika sinten takon karaku bocah bagus yen to takon karaku jenengku Tumenggung Sangopati Tumenggung Sangopati iya duri nggih Gusti Tumenggung kula ngaturaken sembah bab pangabekti mugi kunjuk lah kok genep tata kramane iya baktimu tak topo pengestuku tantang lo bocah bagus duringgi ingin wonton sinton sin ingin wonton bingking menikol sinton yang gue takon karaku jenengku Tumenggung Soreng Rono Tumenggung Soreng Rono iya pangat baktiku lo mugi katur Tumenggung Soreng Rono iya sembah baktimu tak topo pengestuku tantang lo kasan duringgi kulo tampi mugi andatus mojimak taripin iya kasan waktu dulu itu coba bacot bacot takin gunmu
kekejer on lalu-lalu mojo baik sumurupo engkene orang wong tuamu nggonmu takon sudarmu tegese nggonmu takon wong tuwa ana wong baik kuwi tak arani kowe wong kang bakal jongkeng kawibawan mojo baik ngakuwo yen to kowe utusane wali kowe utusane wali tekan mojo baik mungkin naryo lamis samudra sangge sing rusit nggone kepengin nyelamake mojo baik iya apa ora. Waduh, nyuwun pangapunten Gusti Pati. Kabedhela manah kula. Kapendheta manah kula mboten badhe suling perintah sauger. Kula menika namo matur witing klapa saklugenipun. Awit miturut dalipun Kanjeng Ibu Dewi Kadamsih, tiyang asepah kula menika sinun Prabu Brawijaya ing Mojopahit kok saya ngawur sing dadi patra. Ayo, ngaku ora. Ora gelem minggat saka alun-alun Mojopahit aja takon dosa. Sejatine kowe iki gedhe bali-bali padha ngono akarana. Niki ngeten nggih Gusti Tape. Watih kok tape. Dan iki sejatosipun ngeten. Kula badhe matur kalih ndara kula Gusti Patih Gajah Permada niki nuwun sewu. Pancenipun ndara kula kasane iku wong niku wong jujur. Niku wong ora tau ngapusi niki. Nek ngomong niku apa anane kaya ngoten niku. Niki tebih saking Palembang dumugi wonten tanah Jawi niki kepengin ngawaru Sudarmanipun ngeten. Awit sing dadi pangandikanipun ibune Dewi ibune Raden Kasan di mriku Dewi Kadamse. Raden Kasan niku putranipun Sinun Prabu Brawijaya ngeten niku lho Gusti Patih. Mbuh raidep. Wektu dina iki yen tok kowe ora gelem ngoso papan iki aja takon dosa. Kelakon mati diringat kowe lan dalan jeneng paman. Kok ya sabar-sabare to jeneng paman. Wong mungsuh karo pengedan kaya ngono. Moko sanes iku wong edan. Pramila wekdal ditersamake jeneng paman sampun ngantos jeneng paman mriko ngangge rasa sabar. Wong sing potongane kaya ngoten niku sing klemar-klemer, cemar-cemer ngidak telek ora pendeng niku nek ora nganggo cara sing sanget sing rusak boten badhe mundur saking pabaratan. Pramila monggo dipun perjaya kemawon. Ayo, kasar ora gelem minggat dhewe aja takon dosa. Akon ana cah bagus. Yen to kowe tekan aja pait kepengen nyelamatke Mojopahit iya apa ora? Kowe iki janjane iki mono tunggale wali. Ngaku ora? Ngaku mboten ten? Ora kakang pancen aku kuwi mulo tekan ana papan kene kuwi kepengen ngawu Sudarma canut. Ayo, ora gelem ngaku aja tak dosa. Leng-leng ramyane kang sasongko lirku menyang. Tak ibaratake orang mangan nangkan ini gabul pulute. Ingatasi cacing kewan cilik bayi kepidak bakal budi daya murih disani uang. Ingatasi aku jangan mau menungso sing kedunungan akal pikiran lana huri sing gedep. Waktu dino iki aku skondo witing lopo salu gune yento tekaku nopo jopai kepingin ngawamu Sudarma. Ning waktu dino iki aku dipitenak yento kasang aku menungko dadi gedi bali-bali. Ono sing tak arepake nggih bocah bagus. Ayo seblakno dadamu nggih. Seblakno dadamu. Wah, bocah bagus tak iman sing dadi uripmu. Kowe sing mudho tumaru sing ombo jangkahmu. Ayo semindra saka papan kene mboten jeneng paman. Sowan kula ing papan mriku lho sampun sumpah prasetya. Mboten dadi wangsul dateng Palembang menawi kula mboten saged ngabekti dumateng tiyang sepah kula Sinun Prabu Brawijaya. Wah. Soyong gembira sing dadi patra. Kok sabar-sabar cara kula niku dipun ajarke mawon cek pas. Yen kaya mangkono ora gelem ngas kok patra aja takon dosa. Imane mekaten sak gendhi badhe kula lagosi wah lakon mati nek cilantak mangku amren. Yeah.
ngerti kakang. Sipat kandel mojo baik kelakon ketiban sembari kertas nyaramu
kok mati jeneng aku parah. Ayo kasak. Bledekno dadamu rupane bagus. Bisa ngundurake garisan Majapahit nganti sak pendeleng gajah. Wadyabala Majapahit bubar mawut. Yen pancen kaya mangkono lakon iki bakal tak unjukake ngarsane Gusti kowe ingkang jinuwun. Eh, para prajurit Majapahit, para gage tutupen Baluwarti bakal tak unjukake ngarsane Gusti kowe ingkang jinuwun. Yayi Patih Gajah Permodo
kepiye Kabul kawusanane. Bone siap ditak kongkon supaya mundurake kasan saka alun-alun aja bae. Wis entuk gawe apa durung Dimas. Waduh, menika ketiwasan. Sinuwun. Engga abdi kepatihan kula ngaturaken buta pengelawan. Buta kekiran pengelawan mriku Raja Wati. Baris kures kewu lakotang terus terang wekdal ditemangi. Anggen kula munduraken Raden Kasan mboten angsal damel. Pramila wekdal ditemangi. Pecah gesang kula kuaturaken kaliyan paduka sinuwun. Den paraturing kutemen sang dikara mengengga. Asmire kang rinti loko Yayi Patih Gajah Permodo wonten dawuh sinuwun. Pun kakang bakal nyuwun katrangan marang Si Adi. Apa bener yen to kasan iki kongkonane wali? Nggone kepingi slamake mojo pait apa bener kabar iki? Waduh sinuwun. Menawi kula raos-raos kasan menika boten gedhi balipun wali. Kasan sowan wonten mojo pait menika angaken putranipun Dewi Kadamsih Putri Cempo ewekdal kita samangke dipun garwa kalian Bupati Sepuh ing Palembang inggih mriku Bupati Arto Damar ing Palembang sowan dhateng Majapahit mriku angaken minangka dados putra paduka yen pancen kowe mangkono Dimas wektu dina iki mara gage bukaan baluwarti kasang timbalono supaya sowan ana ngarsane ingsun nggih sendika ngestake dawuh kembang wijaya adi kusumo kembang wijaya kusumo iki ana bocah nom-noman kang
munggah tinggil Binatroto negara Majapahit. Ngaku sapa sing dadi aran munggere bocah bagus. Waduh, siluwun. Menawi jengandika andangu dumateng kula wingking saking Kadipaten Palembang. Nami kula pun Raden Kasang. Oh, Raden Kasang kuwi bocah saka Palembang. Tuli nggih siluwun. Ora temengko Kasang. Sejatine ana wigati apa dene kowe gawe rusak ana Majapahit. Moro gage ngakuwa aja mbok aling-aling nganggo tedeng, aja mbok tedengi nganggo aling-aling. Waduh, siluwun nyuwun pangapunten. Raos sing manah kula mboten wonten. Kepingin damel gendro wonten Majapahit, kula mboten kepingin damel dardah wonten ing tanah Jawi mriki. Sowan kula wonten Majapahit, kula lan kepingin ngabekti dumateng tiyang asep pakula. Awit kabar kang sumebar pamarta kang Puswarata, sejatosipun wong tuwa kang ngukir jiwa raga kula menika sanes paman Adipati Arya Damar ing Palembang. Nanging tiyang asepah kula menika inggih paduka sinuwun. Monggo dhisik. Ora gampang aku dadi anak ratu Majapahit. Apa ana bukti lan kasunyatane? Sumangga kula aturi nampi sesupe utawi ali-ali mereka sinuwun. Leleng ramyane kang sasangka lir gumengir. Kasan, wonten dawuh sinuwun monggo dhisik. Iki kok dadi ali-ali iki mapan ana sliramu ku sejare kepiye? Nyuwun pangapunten. Sejatosipun kula menika putra saking Palembang, putranipun Kanjeng Ibu Dewi Kadamsih. Nalika paduka Kanjeng Rama menika pepisahan kaliyan ibu lan kundur wonten Majapahit, paduka menika maringaken ali-ali utawi sesupe menika kaliyan Kanjeng Ibu menika sejarahipun kados mekaten Kanjeng Rama. Yen kaya mangkono sliramu ki pancen putra Majapahit, oh kasan pun Rama nyuwun pangapura ya kasan. Manuk marang ing kembang Wijaya Adi Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma.